kawula nuwun Kanjeng Eyang penembahan ing Sabtu Harigu. Suwanipun ingkang wayah ing Plongkowati sepisan kula dipun utus kalian pepunden pendowo ngaturaken sungkem pangabekti salam taklim kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang Begawan ing Sabtu Harigu. Yo yo yo. Salam taklim soko putu putuku Pandhu tak tompo ora liwat Abimanyu jeneng ingsun uga titip pujo puji pujo kastowo muga-muga bisa ditompo dening wayah-wayahku para Pandhawa kanthi mungkono kawibawan kawidadan kamulyan lan karajan bisa lestari widodo ya Abimanyu inggih Kanjeng Eyang. Kaping kalipun kula dipun utus ngaturaken kunjungan arupi batik kunjuk dumateng Kanjeng Eyang kinarya busana saben dinten. Saben sowan ing pertapan Abimanyu mesti nggawa oleh-oleh. Saben sowan ana sanggar para cantrik-cantrikku mesti asok bulu beti. Lho ngono reng, nek dolan ki ya nggawa oleh-oleh ngono. Ning sanggar ora ketang telo-telo goreng nggawa. Ora ana mung jaluk ae. Nek ora dicukuh muno muni medu mlebatine. Cantrik model apa kuwi? Nek kon tandang gawe wong perang ae. Tanpa suluk. Karepku yo nyangkit sithik-sithik. Butane jak perang buta kondi jenenge sapa ora cetho. Karepku ki engko dibalani meneh lho cah. Mosok perang-perang ora takon tinakon kok diasale buta pangkate apa? Yo mumpung digelar karo Pak Bambang iki yo kena kanggo pembelajaran bersama. Ngono lho. Mok suluke wegah tak iwiti saka teropong bang karepku yo Dursana kiprah yo ora walah yo tak tunggu-tunggu jane kiprahe le. Wis ana kereta yo ora dilakokke wong wis cemepak, mosok tak balineh kretane. Iya ya Abimanyu, sing kaping telu apa nggir? Dawah ingkang nomor 3 Kanjeng Eyang menika estunipun utusan saking Pringgondani ingkang wayah pun Kakang Mas Garut Koco badhe kawisuda jumeneng nata pramila Kanjeng Eyang paduka Kanjeng Eyang kasuwun puji pangastuti pujo pangastowo mugi-mugi sami basuki lestari anggenipun Kakang Prabu Anom Garut Koco jumeneng nata ing negari Pringgondani. Iya ya Abimanyu perkara pujo pangestu ora dadi barang kang angel-angel. Ngene ya Abimanyu bab keprabon Pringgondani sak temene kena darani ewuh aya jeneng ingsun bisa mangerteni kaya apa susahing para Pandhawa mawas keprabon Pringgondani yen nyengkuyung dikira otak-atik panguwasaning liyan mongko para Pandhawa duwe hak wenang tumrap Pringgondani ning yen uwal ora mikir diarani wong tua sing ora gelem gagas ora gelem nalar marang nasine putra. Mula Abimanyu prayogane pancene para pepundenmu Pandhawa ora perlu mangestreni melok ngekanti angrawi jumenengan kanthi mengkono bakal bisa owal saka tuduhan yang para Pandhawa ndumani putu Pringgondani jumeneng nata inggih Kanjeng Eyang. Lha ngono Kang. Dereng-eleng Kang.
Dadi aku bisa ngerteni yen Ndoro Werkudara Ndoro Arjuna Ndoro Nakula Sadewa ora kersa rawuh ing Pringgondani apa meneh Sinuwun Prabu Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ora kersa rawuh engko dikira ning Pringgondani iku campur. Ngono ya lek ya mah ngono kuwi. Abimanyu karo Kakang Semar mumpung ana wayah Kang Becik putuku Abimanyu karo Kakang Semar ndak ajak mancing sanggar pamelengan ngiras ngirus minto nugroho disoko pangayun Gusti Kang Karya Jagat